Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Hudaw wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimunas sholata wa yu'tunaz zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratul Luqman utawi iki ku nerangno surat Luqman Makkiyatun. Surat Luqman iki bangsa turun ning Mekah. Illa walau annama fil ardi min syajaratin aklam, kecuali ayat kang yaiku walau annama fil ardi min syajaratin aklam. Al ayatani ayat loro ayat loro sangka walau annama fil ardi. Nah iku famadani yatani mongko bangsa Madinah karun. Waya utawi surat Luqman iku arbaun iku papat wasalasunan 30 mana ayatan-ayat. Dados sak surat Luqman niku kabeh Makkiyah kecuali 2 ayat walau annana mafil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi. Utai Allah a'lamu dat sing luwih pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bi kelan alif lam. Tilka ayatul kitab. Tilka utai mengkono-mengkono sing wis kasebut. Hadil ayatu tegese utawi iki ayat. Ayatul kitab itu berapa ayat atau tondo ikilah kitab. Ayat Quran itu tegese Quran al hakimi kang bijak. Ayatul hikmati tegese kang duweni kebijakan. Wal idhofatu te idhofa bi makna min lan bermakna min. Ayatun minal kitab. Utawi iki ku ayat sing diambil saka kitab. Wa utawi Al-Qur'an iku hudan iku petunjuk. Wa rahmatun lan utai Quran ya dadi rahmat birrafi lan rafa lil muhsinin kedhe wong sing nglakoni apik kabeh. Wa fi qiraatil amati lan dalam qiraah sing umum binasbi lan nasab kados qiraah kita hudaw wa rahmatal lil muhsinin. Binasbi lawan nasab halan hale dadi hal minal ayati sanging ayat. Sing al amilu te amil fiha ing dalam khaliqu ma perkara fi tilka kang ing dalam lafaz tilka mim makna isyarati yaiku makna isyarat. Jadi makna isyarat teng tilka ni dados amil khal. Alladzina rupane wong akeh yuqimuna kang lakoni sapa ladina as-sholata ing salat bayanul muslimin. Utai lafaz yuqimuna salatun nerangno lil muslimin. Muslimin ku sapa wong sing nglakoni salat. Wa yu'tuna lan padha nekani sapa ladina zakata zakat. Wa hum ta alladzina bil akhirati lan anane akhirat hum yang alladzina yuqinuna yakin kabeh. Dilakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya buatan zakat servis sosial kosku safety net terus jaring buat ini kan nglakoni sosial tapi demi hukum dunia, tapi nak teng Islam nglakoni zakat mergo demi hukum napa akhirat. Nah, yang barat ki nglakoni sosial tapi ben perusahaan napa lancar selamat niku swap halus nang niku. Wong Islam niku nglakoni zakat mergo wa hum fil akhirati hum napa yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun iku taukid. Kan ponenten wa hum fil akhirah terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing lakoni salat, lakoni zakat, sing motivasine iku akhirat, ora krana servis sosial ben dihormati wong, ben perusahaane aman iki mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika te mengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim sanging pangerane ulaika. Wa ulaika te mengkon-mengkon kabeh hum ya ulaika iku al-muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna sing bejo kabeh. Wong iki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahwal hadith. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa sing elek maksud. Manute wong yastari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nariyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka dikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa man, mengalihkan apa man. Minhu saking al hadis ngalihno atau membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mah liudilla an sabilillah liyadilla an sabilillah liyadilla supaya jadi sesat sapa man an sabilillah bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhammiya liudilla an sabilillah.
Nak liudillah berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya nyesatno an sabilillah sanging dalane Allah etorikil islami tegese dalan Islam bi ghairi ilmin oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat binas bi klan nasab atfan halika atofno ala yudillah ing atase lafaz yudillah wa birrafi lan kelawan rofa wayat takhiduha huzwa nak kira kita nopo kan kono nganti lali saking seringe sinau sapah no liyudillah wa minan nasi maistari awal hadisi liyudillah an sabilillah bi ilmi wa takhidha huzwa sebagian kira aniku wayat takhiduha napa huzwa dadi boten nasab tapi napa rofa wayat takhiduha huzwa wa birraf ilan yatakhidu iku diwaca kelawan rofa atfan krana kaatofna ala yastari ing atase lafaz yastari. Go yastari ku fi'il mudhari sing mahale rofa. Mulane wa yudilu ge derek napa? Wa yatakhidu ge derek napa? Rofa. Ya derek yastari. Wa yatakhidaha huzwan. Lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan hale mok dadi bahan geguyonan. Mahzu'an tegese kang den gawe guyonan apa biya ayat. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh ulagum tetep kadhe ulai ada bende siksa muhinun kang menghinakan fu iya naten tegese kang banget ninaknone. Wa idza tuslana ing dalem kane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayat Quran tegese Quran. Wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong mutakabbiron terus halis sombong. Ka'alam yasma'ha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat dijak ngaji dijak apik cuek ka'anna fi udhunaini waqra kaya-kaya iku ing ngatasé kuping lorone man waqron ana penutup somaman terus ana budhek nah dijak apik wis kaya ora krungu wa jumlah tasbihi uta jumlah lorone tasbih ka'alam yasma'ha be ka'anna fi udhunaini ku halani dadi khalur min domiri wala sanging domire lafat wala awis saniyatu utawa utai tasbih yang kedua itu bayanun jadi penjelasan lil awali maring tasbih yang pertama lil ula napa lil awali ula napa awal mboten ula ya lame ono alif bingonge berarti lil ula kedua hal yang pertama utawa tasbih yang pertama fabasyirus mana sing ono bingonge ya awal sing bingung ya lil ula ora mayar fabasyirhu bi adzabin alim Fabasyirhu mongko ngekei berita gembira sira hu ing wong alim hu tegese ngekei weruh sira ku ing man ya ada ben lan siksa alimen kang nglarakno muklimen tegese kang nglarakno wa dzikrul bisyaratu te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakumun iku nglecehno bihi kelawan man bahwa teman iku anadur bin haris iku nadur bin haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Medina, Nadir bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam. Butuhe nggo nandingi napa menarik Quran. Jadi hasil mulane ngaran komik itu ya rada haram. Kok ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Tapi kemudian haram kira pangeran itu semua yang menulis rontok rontok haram. Di kunane kuno niku kitab suci ya ditandingi mbek kitab-kitab sing ra penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan sing enggak penting. Lah niku Nadir bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Itu wong Islam ben gak sibuk belajar napa. Di lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus kalau ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing serono kita tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi
khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku yo melok wa minan nasi mayastari nawa lahwal hadis. Ngoten betul. Paham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafah itu ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Karena ana sapa Nadhr ku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Iku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono ya tajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastariya, mongko tuku sapa Nadhr utawa fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi, ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Makkah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa atmatam. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong isra kabeh ahadisa atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritano ingsun ing sira kabeh ahadits Farisa ing boro-boro cerita wong Persia warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar. Jadi repote kelakuane ya koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini be Quran iku luwih seneng. Itu aslinya ya untuk masalah. Tapi kira sama nih rodok kafir ya rodok masalah. Fayas tamtiku namung kong ngerasa nyaman, ngerasa nganggep manis, mana nih ngomong kong nganggep apik sopo penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadis aku. Eng ceritone Nadhr bin Haris. Wayat rukuna lan ninggal sopo ngakeh ninggal istima Al-Qur'ani ing rungokno. Itu jadi masalah. Itu jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran. Itu mlebu ning napa waminan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzul perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat. Wonten mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Kira sampai ono penyanyi ne piye, macae piye sing pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Terus disetel riyen ono tip dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye gitu. Terus aku ngaji ndang terus rukun melayu. Sing karek iku Mustofa, iku mergo terakhum, mergo ora perkara khusyuk. Jadi sekolahane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do delok iku ya aja mangkel. Tetep haram to jom Kanjeng Nabi res kekasih pangeran yo tahu ditinggal sahabat delok dangdut. Ya wis disebut baidaro al-tijaratan aulah wanin fadu ilaiha wa taraku qaima. Jadi sahabat temat nasrah musik toro dangdut kowe dibarno ngadeg dhewe. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane dari madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah, cara Hanifah nggih boten ra kudu ngadeg, butuh khutbah ngandani cek ngadeg cek. Lho, kok Hanifah ku gampang ya. Penak kok cara dene wis gampang. Ngadeg ya piye ngadeg ngandani kok ambek. Lho. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin fatu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu tentang riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno buat Nabi ribuan karek mungkin kan. Alasannya lucu.
Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Enggak, Rasulullah itu orang yang paling kita cintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik warang-warang. Mulane zaman akhir do beling iki yo ono sanate, Pak. Jadi ono napa? Sanate. Dadi nak kiai mular bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku yo sangat tenan dadi kiai iku ya. Ya wis. Jadi kunane kuno itu macam-macam. Jadi tijaratan au lahwan. Jadi anggar perdagangan itu sak paket mbek napa? Lahwan itu pokoknya barang sing iso nginggokno sangka Quran atau sangka fikih. Iki kula terangno nggih menyangkut alat malahi ini. Tak warai mikir cara fikih. Ruang tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan, jimat isim fa'ili fahuwa mulhin. Babalnya nama alha yulhi ilhaan. Jadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misalnya alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa at-takasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Namane kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rumono tenan lama sing kusuk-kusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang, kok kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim nih. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darahnya 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro miliate? Mesti miliar nang. Pinten? 80 miliar. Rungono ya. Mulane itu jogeman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten iki. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali saka pengira. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nek ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orjen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik yo main orjen. Ya ana murid sing beling. Lah nek wonten tiyang nganggo orjen tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben tapi akhir-akhir ra ngono. Karena niku yo perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran jebule alat musike dienggo selawatan bingung kowe. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur misale wong ngrungokno hadat alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram konti. Wong selawatan. Nglalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik bisa. Kan yo bingung. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Dia musik itu syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik itu syiarul angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar. Ini dalan-dalan main gitar ngamen juga kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih.
Wah, mungkin misalnya kan tadi jamaah teko garansi kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyi ini kadang eling mergo penyanyi ini wedok ayu. Mesti makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha apa? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alha kumutakasur. Kowe ra iso muni wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran. Kok dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nare jari Imam Ghazali waca kula nyakseni tenan. Sama nak percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin. Yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3, misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata satu hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal 20 kali 5 berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Dia nisabnya zakat itu betul? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud, 84 apa? Gram, kemun gram. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 kan? 42 juta. Kalau orang hanya miliki satu hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al-maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup bahwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyom. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk melawan non-muslim misalnya yang harbi. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya balik balik. Harta elek kan mergo innama kanatil amal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu nggak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya, sementing wong soleh sih, agar soleh melarat ya oke, perkara itu sabar, nunggu swarga, soleh juga ya oke, terus nunggu. Problemnya nak rasoleh itu juga ya mengumpul wedoan, nak rasoleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik rasoleh itu masalah. Mulanya sementing itu soleh sih, sementing kuncinya itu soleh sih. Lihatnya itu serap penting. Mereka nak soleh misalnya itu seneng wedoan, kan tetap dinikah sana ya agak orang Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai nopo? Ekonomi.
Ini problem, makanya aku baleni malah iki nek kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asofia. Lafaz Quran sing mutaaddi mutaadin. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Lah ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya. Sudah khusus dia enggak masalah. Wani masyhur misalnya di Jawa Tengah Nyuwun Sewu ya ada saja. Orang toreko soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Rasa kok tiru orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, aku eling. Eling sopo. Kan mahal. Kok penak nek dekne halal terus nek aku karo ora ngono kelakuan sing masalahnya kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti nggak sama. Gua balik malah ya. Alha yulhi ilhaan maknanya nglalekno sangka. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen sholawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok. Sudah ada wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan jane. Ya wis koyo ngono-ngono iku wis serasa komen wis mbah sekarang pangeran. Ya sing kok wae cocokan akhirat sing swarga sop. Ini masalah, ya masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono zakat, gak ono jihad ngelawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali bahwa fi ghayatil kubhi fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji wong duwe mau 100.000. Iku wis esuk golek-golek meneh. Berarti gua golek-golek. Hancur wis. Makanya kata Imam Ghazali Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekek unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Tapi Nabi sering gak dahar nanti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Nanti niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar haji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis malah nis jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Ya wow misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum. Nggih kula wong ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran itu wong ora oleh kecangkeman. Piye hukum ngatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Terus kula ngaji sik sore wa wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge ditaftaru ala wahid. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Iya betul. Kalau baleni malih wong Islam bu fatwa ini kok kon melarat. Terus akhirnya wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan itu. Tapi kowe fatwa misal wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya orang Islam udah koruptor menghalalkan segala cara berkono fatwa di kongkon. Sebenarnya di Barno ben karet totalan budi. Tapi apapun itu kita sebagai fakih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini harus diomongkan.
Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisabku melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lugu ning singgasana raja, bojone wakeh ambek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngel wong. Terus berjuang kapan? Tangi turu dari pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko, makanya saya tadi ngomong. Terus ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala bohin. Berarti pasti kamu bohong. Nah soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Makanya terus kedua begini, ini yang sering salah paham di masyarakat Islam. Masalah hati kiai, aku nak diundang wong sugih, iku atok teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan, itu malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga kita bayarnya masjid juga. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah, uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal. Bayangane wong ngamal ning masjid itu dadi keramik, dadi alat buatan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang nggih, bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sanggupnya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat turun, berhubung diparani panitia terus turun 10.000. Ana wong larat di 20.000 apa digo belanja berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit dewi. Paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat, mau modenya yang produk beli. Makanya sekeringnya, kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar, Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya, kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ke jogeman suudon bagi kiai kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal iku lanjen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja siswa, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedih mobil, kadang butuh aksesoris. Kan naif kan, wong melarat ngekei duit, sing taruhane gue beras, jika ada kiai sing selerane wes sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisinya KI. Tapi ora tau kena tarikan ini. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nek ndek dhuwit ya urun wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Ini cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk jebok wajibno urun. Paham ya? Kok aneh, itu hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune podo. Jadi tertib. Cara pemimpin tertib, wong melarat jenenge mustahil berhak menerima. Malah wajibno urun. Lah ini masalah, makanya
seorang fakih ya, harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'aluna kama madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nompo duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku rasanya tenang. Misalnya saya kiai untuk engket. Kadang aku nyeluk ruhin tak penoto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak penoto. Ruhin sesuk nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong larat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmat saya anak ramangan mergo kerja niku. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak ganti. Kalau enggak ini saya dosa besar karena demi barang enggak wajib. Dadekno santriku ninggalkan barang sing wajib. Padha-padha ngono atok nyeluk santri sing wis sugih, sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah pemenang. Tapi wong ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih ora melarat mo. Lah wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih ben wong diutek. Husnudzon. Paham? Jadi wong kudu ono mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ono kebutuhan primer yang ditinggal. Itu sirine kena apa Rasulullah aku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab ya Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur ya. Jadi kula baleni malih iki. Nah ono fatwa alha katu sawu alha kumut takasur iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Nah dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa juga terbuka, nak fatwa juga terbuka, nganti wong Islam mau duwe kifayat yaumin biyaumin, ora ono haji, ora ono zakat, ora ono uang, kanggo nglawan non Muslim sing har. Iku yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Dari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil qubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kire lengkap, ono nabi Ayub, nabi Sugih, ono kaya nabi Sulaiman, nabi Daud. Wong soleh sing diciptakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu mlarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti saniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Kan lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domi risadi fa uribat bil hani bil alhani alhanu nagomatul autar nyanyian sing mergo metik apa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane api jari Kanjeng Nabi utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Dekne koyok main seruling koyok serulingnya Nabi Daud. Nah saiki nak alat suling ku haram berarti Nabi nyontohno barang apik barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi rasmu awas kena bareng main musik dosa betul. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah rasa kecangkeman komentari wong sufi sing main iku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku no.
Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur, nanti wong kudu mikir, kok agama itu kudu dipikir. Yono alhaakumut takasur, tapi yono ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kena berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno dunya. Karena saiki wong ora oleh di dunya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nek maca Quran iku kabeh kok men ngumpul dunya, aku wedi ayat alhaakumut takasur. Ya kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sa Indonesia udah jadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ono sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng dados kita niku menyisakan untuk syatohatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten Arumi itu sono tarian marawis macam-macam. Pancen yo isep tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, ki main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus banyak ceritane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Muamul, masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku sampai ketemu gue malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nak donari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Iya gitu aja. Akhirnya sudah nyanyi aja cerita tinggal putih. Mana masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Tadi Nabi nak dengar kan, wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Gue pengen song hari terbaik ada nangis. Mau jalan hari terbaik coba song dengan. Jadi terus sopan ngapain mati seneng, matur nuwun Gusti ini hari-hari yang satu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem Doro Mbak Makhrus ngono dadi anake mbudul musik bawa iki ceritane Gus Imam Terani Mbak Makhrus. Gak apa-apa ki ndelok musik, asal apal Sahih Muslim. Waduh, ndelok ngono ae apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe Gus. Ya mau nakomatul autar fa usribat bil hadi bil alhani. Jadi wong-wong sing fa usribat makna domir sani. Wong sing domir sani wis campur ning atine. Manane domir sani domir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Niku jenenge domir napa? Sani. Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe, ana tambahane sing ora kuwe, ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo, tabalene nek ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal pemain organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haram. Iso wae dene malah asik eling napa? Bahwa piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling, berarti ngaramno Nabi. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran Nabi ku dipadakno apike wong main seruling. Tapi kok aja muni halal wong main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya wis ra roh. Wong biasa ra roh ada muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mane kula suwun masalah fatwa niku sensitif ya. Kula ngertos sangat ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main urgent. Ya wonten beberapa sholawatan sing aran semene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Sing penting ora kowe, tak kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudoni piye wae ora ono, tetep kelahirian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Yang melupakan Anda dari itu.
Innal ladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhi ladzina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiya ing dalem jannatin na'im. Utai dawuh khalidina khalun khalun qadaratun kang den kira-kira ana. Muqaddaratun tegese den kira-kira ana apa khuludun. Apa abadine ahlul jannah fiya ing dalem jannah ida dakhaluna kale manjing sapa ngakeh ing jannah. Wa dawu hakka kelan janjine Allah hakon halih bener to kelawan bener wa ada tekse janjine iku mengake sapa apa dalika empon kala dukulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa apa ing wa'dau hakon kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan bahwa te Allah wa alazi zat sing menangan Allah tekse zat layak libu kang ora iso ngalahno ing ladi apa seun perkara Fayamna aku mongko iso nyega apa sae ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nek sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi enggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena enggak ada yang bisa menghalangi Allah. Global ini malah. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita enggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi apa. Lainnya dijanjini Allah lebih aman dibanding janjini manusia. Mereka manusia niat api ora kesampean. Gerbong penjatran anak bojo nih. Apa suwe apa sengsara jari sopo. Iku sing saleh lah, mana sing ora napa? Saleh. Mereka tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz. Mana Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yad'u kang ora ngletakno sapa ladi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane ladi. Mesti nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek manane selalu tepat sasaran. Kala kok gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amat den kelan tanpa cagak. Taro nakang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat. Ya amat iku jamu imadin iku jamak lafat imadin bahwa ta alamat ka ustuwanatu iku cagak al ustuwanatu iku cagak. Bahwa tidak wa biwiri amatin tarona ha iku sadikun iku beneri bi Allah amda gambare sing ora ana cagak iku mujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata nggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa'al qamalane istilah pengiran itu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi nggak lazim yang kita lihat. Wa alqala numibano sapa wa ta'ala fil ardi ing dalam bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan ing pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur antamida ay Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharroka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung iku nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas talan gelar sapa Allah fiha ing dalam aret mingkul ida batin saking saben-saben kewan. Jadi ngeten kita warai sampean usul ning pangeran gitu. Di pulau niku sering maos hadis, sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampean tak warai carane dadi ahli tauhid nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten, Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, niku ngono ya. Ya duwa himal aila ya ghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Alam taro ya ngono ya. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'anfaqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardh. Fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian waktu la taghidu ma fi yadihi. Lo baleni malih. Kita warai dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Rukin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring.
Bojo mangan sak piring. Saiki dinosaurus itu mangane piro? Saiktar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampang. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran iku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi iku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek apa meneh manganem trimo sak. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli dabah. Lah dabah saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Dunyane pangeran mboten apa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah entek. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah itu anfaq, nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah itu mulai khalaqas samawati wal ardh, mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora. Padahal termasuk sing dibiayai ku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus. Piro? Lah bojomu mangan sak piringe kowe golek kangelan, Gus masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul duwe akeh-akeh bojomu sak piring kecuali bojomu koyo dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sungguh mangane sak piring mbok rewangi. Jadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kok Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis mergo wis alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya tuwa himalai pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok angen-angen. Wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal wow termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan. Kan salam dhewe kok mangan sak piring mbok rewangi pergawe rino wong iki, rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora merga. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu merga. Gawe. Ngene nak loro wis ora sadungane mari wong kok kurang ajar. Lah iya gajah mangane akeh, iku wae turu wae. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso. Turu, ngene pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kalau nu niteni, kalau dari apal sekian hadis, tetap beda gitu. Kualitas dawe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulat, ya bener tapi bulat. Misalnya ngeten ini, mungkin itu gak ada pelem ijek pentil. Terus kulo tuku, dan pelem tak tuku. Aku nuku kan asumsi pelem itu wis tuwa. Berarti regane kan rugen lah ya asumsinya pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mereka nak pentil kan gak ada regane, yang pentil itu cuwilik banget. Sekarang sakwet pelem dituku 1 juta, asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ora ana regane bocah. Pelem pentil itu pentil, tak tuku 1 juta, itu nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Engko nak dihitung pentil kan ora ana wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu, tentu contohnya kurma ya, tapi tak contoh pelem ya. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, ojo. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno? Jawabnya Nabi itu unik, Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi-nya ternyata. Kalau apal hadisnya, Cung, Aro'aita in mana Allahu as-samro, fagima yastakhillu ahadukum mala akhih. Ini loh Cung, kok misalnya pentil itu kena angin, bukan kena opo, terus rusak. Terus kue mangan dunyane dulurmu itu atas nama opo, fagima yastakhillu ahadukum mala akhih. Lho ki nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Itu Kanjeng Nabi. Tidak ngertikan simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fa bima yastakhillu ahadukum mala.
Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama, termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya jadi kiai, maksa kabeh santri mu'alim, bener nurut. Itu jadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apian ayu, api pokoke. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi itu min wirika kullama turid. Sing kepengen duwe gajah ayu ora ya kuwe. Sing kepengen urip enak kan ya kowe, sing kepengen ra diutang lah ya kowe, sing kepengen urip di dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe ndek karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen didik sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel aku lah opo. Jadi misalnya bojomu pokok nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene. Turut isih awakmu dhewe kaya ben apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo kok ide anta lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi min wirika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya ya iso, maksa murid tembokon nanya. Kadang bapak wali murid itu udah kurang ajar. Udah di rapal Quran anaknya kon bukso apal. Nah rapal, modal 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak harus 3 tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya wis 3 rapal. Udah ini alim anaknya kon modal bukso alim. Pun iso maca mungkin nanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur, wong kok maksa wong liya, anakku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya, anta lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi dumin ghairi ka kullama. Wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak, karena saya enggak pati senang. Nabi takoke lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya bermakna. Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqo kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaqid mafiyati. Sebagai riwayat mafiyam ini. Ya nyatane nganti saiki mboten enteng. Saiki kowe mikir, nah dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan. Kowe tukang ngakali kowe sak piring wae. Iku enggak jadi wabas fiha min kulli napa? Jadi sak dunya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa inna rizquha. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe di ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah anil wibati sange domir kok mestine wa anzala kan wa batafia kan semua domirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa terus saniki diganti domir napa mutakallim dadi fihi tetep ing dalem anzalna iltifatun ta pindah anil wibati sange domir napa kok mestine napa
wa anzala. Tapi ini pindah domir mutakalim no wa anzalna. Wa anzalna lan nurono ingsun. Fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat, ta pindah anu ibati saking domir wahid. Awa nurono minas sama'i saking langit, nurono ma'an ing banyu, fa'am batna. Mongko mari ngedukul ingsun fiha ing dalam arat mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin. Fa'am batna fiha mingkul izaujin saking saben-saben pasangan karimin kang apik. Sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah. Ada utawi iki ku khalqu iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun, madha ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Hadza khalqullah faruni napa madza khalaqal ladina napa binti mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran ki lahir ning bumi. Mosok ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa pangeran. Kok penak wong teko-teko dadi napa kacau. Mane dawuh pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa ini. Ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2000 gitulah. Lah nak pangeran kok ana taune. Gas durunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Iki hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi, gawe kewan, gawe hujan khalqu wa ciptaane Allah. Makhluquhu tekse ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ne ingsun. Akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ne ingsun ya ahla Makkah ya ahli Makkah. Mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane. Alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyrabtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati iklan Allah Ta'ala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit atau bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso iki jujur dadi manusa wasal usil yo karo ngerti-ngerti yo. Jadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Ane wala khalqan apa anfusihim. Wa ma timma iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa tidak di makna lati kan maknane lati sing bisilati kan klan selailati khabariku dadi khabare ma. Waruni tilafat aruni ku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Maknane naklekno menghalangi anil amali saking amal. Wa mau te perkara badahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma badahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balidh zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intikali krono pindah balik dolim balik utai wong sing dolim balik fi dolalin yang dalam kesesatan mungkin yang kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku boten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat di Luqman itu tidak nopo nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini bu, sing diceritakno kitab hikam. Luqman Hakim itu ditakoki mbek anake, Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain? Bapak ini Malik, Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur sana di Janin Pasar gawa khimar.
Ki Jawa kadang nyontok jaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Ya lebih apa? Lukman Hakim numpak digandeng anaknya. Terus wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anaknya nuntut." Jadi terus ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntut. Terus dikomen meneh, cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lengas-lengas napa? Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpake wong loro. Oh aneh, jaran sitok aja ditumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh, dituntun wong loro. Yo karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh to ngomongane wong liya kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Wong iki wis ngoten iku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh iki napa? Salah. Di ngaji kaya ngene iki ku turut waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah cara bojomu gitu. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong men ridon nas khoyatun natudro. Ridon nas khoyatun natudro. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup ke kata-kata no ridon nas khoyatun natudro. Boleh ridane wong. Boleh ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu khoyatun natudro. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik yo setuju, wong soleh setuju. Ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi. Amin. Wong fasik gak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano apa? Tadi saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Menerima bukan dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir apa ridon nas khoyatun la tudrob. Jadi golek ridane siapa saja menungso iku khoyatun kok. Ojo ngono, Jong. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah, kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno. Jawabe Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul nabi. Haru jawabe Nabi ngaten ngene. Kula hafal hadis. Jom aroaita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Jung. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa, terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Itu kanjeng. Tidak ngertikan simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum malah. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya jadi kiai maksa kabeh santri mu'alim bener nurut. Jadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apian ayu, api wis pokoke. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi itu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe gajah ayu ora ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe. Sing kepengin ra diutang kok ya kowe. Sing kepengin urip duwe akeh ya kowe. Wong kowe ndek karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid. Kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 1 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 1 juta. Lah sing kepen dhuwit sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah nyelok aku lah opo.
Jadi misalnya bojomu pokok nurut, kowe kudu nurut be aku iki bojomu ngene. Turuti sik awakmu dhewe kayak penapa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo kok ide anta lam tajid min nafsika kullama turid. Faqih faturi min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya era iso, maksa murid tembokon nanya. Kadang apa kali murid itu udah kurang ajar. Udah di rapal Quran anaknya kon bukso apal. Nah rapal, modal 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak sudah tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya sudah rapal. Udah ini alim anaknya kon modal bukso alim. Kon iso maca muin nanya. Ya maca se. Ngawur wong kok maksa wong liya anakku wong liya mukalafe wis beda-beda eling-eling ya anta lam tajid min nafsika kullama turid pakai faturi dumir ghairi ka kullama wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi Rasulullah anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak yang lainnya enggak karena saya enggak pati senang Nabi takoknya lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya makanya Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki nak Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaqid ma fi yadi. Sebagai riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten Nah, saiki kowe mikir, nak dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali golek sak piring wae. Iku gak dadi wabas fiha min kulli napa? Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi ila ala wa inna wa isku. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe di ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi domir utawi pindah ane kowe berarti saking domir kok mestine wa anzala kan wa bastafiha kan semua domirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa terus saniki diganti domir napa mutakallim. Dadi fihi tetep ing dalem anzalna iltifatun tay pindah adil ghaibati saking domir napa ghaib mestine napa wa anzala tapi niki pindah domir mutakalim napa wa anzalna lan nurona ingsun fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun tay iltifat tay pindah adil ghaibati saking domir ghaib awa nurono minas sama'i saking langit nurono ma'an ing banyu fa'am batna mongko mari ngidukul ing surfiya ing dalam arat mingkul izaujin sange saben-saben pasangan karimin batafia mingkul izaujin sange saben-saben pasangan karimin kang apik sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah ada utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah fa'aruni napa mada khalaqal ladzina napa miduni. Ane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahire ning bumi. Mosok
ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ya ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pengiran. Kok penak toko-toko dadi napa? Kacau, apa? Mana jawa pengiran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa? Ya pemenang tahun Masehi saiki 2000 itulah. Lah nak pangeran kok ana taune. Gas durunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Iki hadza khalqullah aruni madza khalaqal ladina napa min. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi, gawe kewan, gawe udan khalqullah ciptane Allah. Makhluquhu tekse ciptane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ning ingsun. Akhbiruni tegese nyeritano sira kabeh ning ingsun ya ahla Makkah ya ahli Makkah. Mada ing apa khalaqo gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane. Alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyrabtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati lan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus? Siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit atau bumi? Pasti tidak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten napa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso ki sujud dadi manusa asal usul yo karo ngerti-ngerti yo dadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Ane wala khalqan apa anfusihim. Wa ma timma iku istifhamu ingkaren iku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa tidak bi makna lati kan maknane lati sing bisilati kan klan selai lati khobar iku dadi khobare ma. Waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Manane naklekno menghalangi anil amali sanging amal. Wa mau te perkara badahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma badahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balid zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intiqali krana pindah balid zalim. Balih utai wong sing zalim-zalim. Kabeh fi dhalalin ing dalam kesesatan mubin yang kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku mboten nabi, hanya tiyang saleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat di Luqman itu tidak nopo nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini bu, sing diceritakan kitab hikam. Luqman Hakim itu ditakoi be anake, Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain? Bapak ini Malik, Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur sana ayat dijaning pasar gawa khimar. Ki Jawa kadang nyontok jaran, tapi kalau di kitab-kitab mang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Ya lebih apa? Luqman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anake nuntut." Jadi terus ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntut. Terus dikomen meneh, cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lengas-lengas napa? Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saya kemungkinan bener tumpahi wong loro. Oh aneh, jaran sitok aja ditumpahi. Aneh. Terakhir tuh aneh meneh dituntun wong loro. Yo karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh to ngomongane wong yo kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Wong wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh ki napa? Salah. Ngaji kaya ngene iki turu waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah cara bojomu gitu. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong men disebut ridon nas khoyatun natutro. Ridon nas khoyatun natutro. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup dengan kata-kata no ridon nas
ghayatun la tudrak. Boleh ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu ghayatun la tudrak. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini di rumah semua pihak. Berarti wong fasik yo setuju, wong soleh setuju. Ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, mesti wong soleh itu menentang, wong kok operasi kelamin. Wong fasik gak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano apa? Batil. Saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Mbak bukan dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane beda. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir apa ridon nas ghayatun la tudrak. Jadi golek ridane siapa saja menungso iku ghayatun la tudrak.